yang paro ratri mung soneng maniseng hati sehingga sana musik tresnoku bisa anduweni marang sang Yasulati Marang sang Yasulati
menghadirkan Lintang Asmoro. Siapa mikir dong sing request? Mbah lo, jenengan apik temen ya Mbah lo. Apa aja? Ya, orang kesuwe ya kesung-kesung sapa wong. Kadar hiburan iki. Nyombe kadang kaya gue, kok bojone nyoleng deleng leve. Mulane nyong ora wani macem-macem dong. Kayak apa ya, dewek bong istiqomah. Ya mbok, ikatan suami takut istri kalau di rumah. Bodongnya termasuk. Nyong tau ora dong. Nyong tanu wong anu jor-joran mau bebek sekang omah mung dibuka nalawang tok ana los golek pangan dewek. Ya kemudian Alah luar biasa. Gimana manik Del? Iya, ini ada pensi 1-2 dari Mbak Dewi. Mbak Dewi mana nih Mbak Dewi? Nah, Mbak Dewi yang mana ini? Boleh yang mana? Mbak Dewi. Sini Mbak Dewi. Bareng, ayo. Ini bareng. Bareng. Bertiga sama Iya kok. Maksud dengan bubar ini. trio macan. Mumpung burung bubar ini. Ayo. Bodong nyanyi maning mangkobar subuh. Tutup nangkep hitung lah. Kok tadinya maning gonmu. Ayo Mbak Dewi. Sini Mbak Dewi. Ayo Mbak Dewi. Pengulik ya.
tresnani sandaran ati mbok ojo satru wae sayangku jangan percaya atimu kabar kancamu aku bisa nguripmu murni Oke, satu dua spesial Bapak Dewi sudah diberikan monggo. Oke, luar biasa. Dari requestnya Mbak Dewi ya. Mbak Dewi nggak mau nyanyi sih. Siapa? Sini Mbak, ayo bertiga nggak apa-apa, ayo sini. Ayo, mau burung bubar kayak gue setengah jam ini bubar loh. Sini Mbak Dewi dengan yang lainnya siapa? Sini Mbak Lucy, ayo sini. Lo ngapain kayak ingin latihan kok malah sekarang gue ngesuk ke lomba nang Agustusan ini. Mau nyanyi mengono loh. Lagunya apa yuk sini? Ayo cekot tak parani. Ngene lus. Hah? Oh sudah kan bubar ngono. Iya. Iya, ini Mbak Dewi juga. Mbak Dewi juga. Oke. Ada kisinan ya. Tuh tamu ngene bae Mbak Dewi lah. Sini Mbak, joget bareng Mbak. Ayo telu neng ngene. Tiga-tiganya. Nek karep wani ngene. Ayo Mbak Dewi sama Mbak Lucy sama tiga-tiganya itu naik ke panggung joget bareng.